Olah nggih. Abot-abote kon kepengin ngawula nang nggone kraton Giripurna. Nganti kok rewangi Semedi ana ing guwa Bidir kene. Mula nggih ngertenono, eling den eling ya. Ora sembarangan pawongan sing kepingin duweni kembang Wijaya Kusuma. Yen ora apik budi pekertine ya. Menawa dina iki kaya-kaya wis pantes wis wayahe nggih. Awakmu oleh kanugraning Gusti kang murbeng dumati. Mbok menawa dina iki mudhuning wahyu bakal utuh ana nggoning guwa Bidir kene. Ora ana loro telu mung siji nggih. Sing kuat kanggonan kembang Wijaya Kusuma ya awakmu nggih. Nggih. Gugura sak kiwa tengen deleng iku wujude kembang Wijaya Kusuma nggih. Ilinga ya nggih. Ning ana gandengane nggih. Ya iku kang diarani Cangkok Jayamulya. Papan panggonane ana nggoning Guwa Siluman. Yen kowe bisa ngalahake sing reksa ana nggoning Guwa Siluman, kowe bakal oleh kanugraning Gusti kang aran Cangkok Jayamulya. Wis cukup semene nggih. Gugura anggonmu Semedi nggih. Iki wujude kembang Wijaya Kusuma. Ning aku oleh wisik le. Kembang Wijaya Kusuma iki ora gunane apa-apa. Ora kena gawe ngusadani apa ae ning nek cek gurung jangkep. Iya, Kang. Iso digawe ngusadani wong loro apa ae. Iya, Kang. Ning nek wis ketemu sak cangkoke Jayamulya. Kowe ngerti? Iya, Kang, dadi kembang iki, Kang. Sadurunge kembang iki sampurna iso digawe apa wayu sing isi khasiat ning kembang iki kudu jangkep kembang lan wadhe utawa cangkoke, Kang. Iya sing diarani Cangkok Jayamulya. Mulane iku mlung. Iya, Kang. Kowe sik sing tak trima. Awake dhewe ora cukup ana ndek kene. Sakwise nampa kanugraning Gusti kang aran kembang Wijaya Kusuma, awake dhewe kudu munggah nang kene Guwa Siluman. Perlune goleki kang aran Cangkok Jayamulya. Mulane iku mlung. Iya, Kang. Ayo. Ojo pegat kaprayitaning batin. Ayo munggah nang Guwa Siluman goleki Cangkok Jayamulya le. Iya, Kang, abot-abote wong cilik gak kaya wong gedhe, Kang. Iya, ayo. Ayo, Kang. Yen Dewi Susila tak selong ana nggone Guwa Siluman. Ayo, sepira kekuataning prajurit saka Giripurna. Duh, sapa? Playu-playu wani kate mlebu ning Guwa Siluman. Ora nih. Aku tau petuk bare awak. Apa kon prajurit ana nggone kraton Giripurna? Ora kliru. Singa Maruta. Yo aku putra patih Giripurna guna adikku Santo. Guna antaraning Santo anake patih Giripurna. Iya. Wani mlebu nang nggone Guwa Siluman. Sejo karepku katelap. Iya. Singa Maruta. Dina iki aku arep njaluk Cangkok Jayamulya. Njaluk Cangkok Jayamulya. Iya. Sugih kendel. Ora ana pawan sing wani mlebu ning Guwa Siluman. Njaluk ananing Cangkok Jayamulya. Kon tak kandhani dina. Lek kon kepingin slamet balik petuk barek wong tuamu Patih Haryateja bali saking Guwa Siluman. Ayo Singa Maruta. Senajan awakmu madhepuk ana Guwa Siluman.
bebasan ilmumu sak sundule doro lawatan. Mibro kaya manuk branjangan, kopat kapito kaya buntute otopak angin. Kena pusaka ilmu guna lan santo. Sumarmu kaya bledek ngampek. Lek pancen kon kepengin njaluk Cangkok Jayamulya, ayo. Langkaono mayite Singamari tamakno ilmu. Munggah nang sanggar pamujan meminta kanugrahan. Aku wis bisa nyolong Cangkok Jayamulya. Iya, Kang. Ora ana loro telu sing nungguk sajrone Gua Siluman, mung siji. Sumbarono le. Singawaruta. Lek pancen awakmu wani ngadepi Jaka Jemblung. Rinio, Wani nyembari Singamaruta. keteken. Kok ketek niku lho. Welek ra iki. Maju kepengin tak gedhok ilatmu. Logor lek maju. Wani mlebu nang gone Gua Siluman. Sapa kang dadi arep? Aku Joko Wawono iki adikku si Joko Jemblung. Joko Wawono karo Joko Jemblung sejo karepmu mlebu nang Gua Siluman kate lapo. Singomaru. Aku ngerti nek kowe wong sekti mandraguna tanpa tanding. Ning nyatane kowe iki pikiranmu landhep dengkul. Kowe kurang waskita. Wawono, kon iso ngomong sing kaya ngono. Duwe dasar apa? Aku tak takon karo kowe Mas Anggra ana sajroning Gua Siluman sing mbok tunggu apa? Ora ana maneh Cangkok Jayamulya. Cangkok Jayamulya. Tak colong. Aduh! Wawono. Cangkok Jayamulya ana tanganmu. Nangkep. Singomaruta. Kaya aku ora duwe kategdayan menawa Cangkok Jayamulya wis ana tanganmu. Ora usah tawang-tawang tangis. Nek pancen kowe wis rumangsa kelangan kasekten merga Cangkok Jayamulya, wis dadi sawiji karo Kembang Wijaya Kusuma. Tegese kowe kudu leren karo tumindakmu sing kurang migunani tumrap wong liya. Mula sing tak jaluk Singomaruta, kowe gelem nglereni tumindakmu apa ora? Wawono. Nganti aku gawe geger ana Giripurna. Singomaruta kepingin rabi karo Dewi Susilawati. Nganti aku nyireni matane ratu ana nggone Giripurna. Kok nganti awakmu golek Kembang Wijaya Kusuma karo Cangkok Jayamulya. Kati kok gaya apa Joko Wawono? Mangertenono. Aku minta saya ning Siun Gutpati sing ana ning ngene Giripurna. Arya Kusuma. Amarga apa? Aku bisa luar teko pakunjaran nek aku bisa marasno dhewekne sing saiki nandang loro merga teko pokal gawemu. Lek kon iso nambani Arya Kusuma sing duwe jumeneng ana nggone Giripurna, Tegese aku wis metu teko paukuman. Aku wis bisa ndelok padang lan petenge jagat ana sajaba ning kurungan. Wawono, Kari kowe lega lila apa ora nek Cangkok Jayamulya ana ning tanganku. lek ngono aku eling Wawono. Nalikane aku semedi ana wisi ing Jawata. Ateges iki gaib menawa Dewi Susilawati duduk jodohku. Iya. Dina iki aku ngrumangsani salah. Menawa Dewi Susilawati duduk jodohku. Aku kelangan karo Cangkok Jayamulya. Umpama tak rebut jelas aku kalah. Wis ora duweni
Digdaya menawa Cangkok Jayamulya ana tanganmu. Nek panjene kaya ngono, Singamaruta, Cangkok Jayamulya wis dadi siji karo Kembang Wijaya Kusuma. Iki tegese wis pusaka kang manjing warangka. Mulane iku iki kanggo pangeling-eling mbok menawa iki syarat sarana bisane kowe iki tobat, bisane kowe iki ngelereni tumindakmu sing kurang bener. Wah ono. Dina iki aku bakal tobat insap. Dewi Susilowati sing tak selong bakal tak wulungna karo awakmu. Matur nuwun sing tanpa upama Singamaruta, dening apa kowe gelem balekno Susilowati nang aku. Bener Wawono. Aku ora bakal selak karo kowe, aku ora kate ngelarani karo kowe. Bener Wawono, eling dan eling ya. Yen awakmu wis nggawa Cangkok Jayamulya, aja nganti Kembang Wijaya Kusuma wal saka warangkane utawa saka Cangkok Jayamulya. Iya bakal tak eling-eling apa sekabehe wekasmu. Wawono, entenana sawetara Dewi Susilowati bakal tak lungake karo kowe, mbok menawa kowe sing pantes dadi jodoning karo Dewi Susilowati. Tak ambali sepisan maneh aku njaluk pangapura lan matur nuwun karo kowe ya Singamaruta. Awakmu ora salah, aku sing salah. Iya sapadha-padha. Entenana samta. Kene Dewi Susilowati ora usah wedi karo aku. Aduh. Kene Rabiare iki rasane. ora menawa Susilowati duduk jodohku ya mlung bakal tak serahno karo si Jaka Wawana. Nduk. Parwe. Melok karo Kakang Jaka Wawana ya, Nduk. Ngesakno karo wong tuamu dina iki sing mripate lope. Ya, aku tak tobat. Nuwun marang ngarsaning Gusti kang merbeng mati nebus sekebeng salah lan dosa. Muga-muga sekebeng dosa lan salahmu tinapura dening Gusti Kang Maha Agung. Didakar umat kang sampurna kowe. Sing ati-ati ya, Ngger. Suradira jaya-jayaning rat lebur dene pangastuti kalis ing sambikala. Kasembatan apa sing dadi karepmu? Sing ati-ati ya, Ngger. Aku tak mesanggra nang sanggar pamujan. Iya. Oleh Dewi Susilowati dibagi Kang ya. Bagi apa karepmu? Weteng ndukur nek rika bagian belanjani, weteng nisor aku ya. Bagian apa? Ki aku bagianku. Ngene, Demlung. Timbangane wong tuane selak bingung, siji kelangan anak, loro nandang loro. Ayo, saiki disowanake Susilowati. Iya Kang, ayo Kang. Ayo, Dewi. Metu toko pakunjaran. Iya. Wis iso ketemu maneh karo wong tuamu. Leres. Iya. Terus saiki kamu kate nandi? Badhe masrahaken Susilowati dumateng tiyang sepuhipun. Kaya ngono. Nggih. Kanjeng Raka Dewi Susilowati ben bali karo aku piye? Nggih, mboten napa-napa sauger menika Susilowati menika purun awit menapa? Kula karaya-raya saged nemokaken Susilowati menika awrat sanget lampahipun. Pancen gedhe tekadmu, kowe iso nyelametno Dewi Susilowati saka tangane Singamaruta. Nah, sakwise awakmu mari mboyong Dewi Susilowati kate mlaku mandi. Nggih badhe mangsulaken si Susilowati. Kaya ngono. Sik. Di coba takonono. Kembang Wijaya Kusuma Cangkok Jayamulyane ya. Awakmu wingenane wis diomongi lek sing iso ngusadani ngono Kembang Wijaya Kusuma Cangkok Jayamulya. Leres. Apa saiki wis oleh Kembang Wijaya Kusuma karo Cangkok Jayamulya? Menawi kula ingkang matur mangke panjenengan kados kirang napa kirang percados le? Nggih. Lek Kembang Wijaya Kusuma sak cangkok iki wis ketemu. Bek. Lho. Di Nindeloy. Wah. Kok kakak apa enak kali ae. Ini lho. Kowe iki lek diwaspadake pancen koyo bocah sing ora kebek. Wah, ora ganteng kok.
100 kurang 30. Loh, Ya. 70 apik oleh 70. Tapi saiki wis rada lumayan. Iya Kak, Ya. Pak Wak. Lek masmu iki wis kate duwe pasangan, apa kowe gak gelem duwe pasangan pisan? Lanang ta wedok? Lho ya wedok. Endi? Ya engko tak kei. Apa lanang ngono padha seneng padha lanang. Kita lah, engko lho. Ora. Cok. Oh, iki mang oleh Dek anu kono ana singa tukang parut. Ki Maruto. Iki tak ayo. Hei. Lo. Ayo coba. Kang. Angsal tunggu pasu panjenengan kali Kanjeng Rama. Kula kali adik kula sampun saged ngangsalaken Kembang Wijaya Kusuma. Lho, dudu Joko Wahono karo Joko Jembrong. Putra kula menika. Putra Pun ngantos kula ngring semane asmane panjenengan. jebul arek kaya iki sing kasih karya. Ingkang manggihi Kembang Wijaya Kusuma menika lari kekalih menika. Nek kowe bisa marasake aku sing lumpuh iki, sampe mantul le. Satu semekatan. Tambahno. Tamakno Kembang Wijaya Kusuma ana sikile Kanjeng Ratu. Pun sewu. Sinuwun. Iya, santok. Piye? Di Dos boleh ora moco motor pun wonten lebeting mana. Tapi jenengan mau. Coba sing kono saiki kok menawa bisa marasake loro kuwi. Salam. Sedaya papan pancer sing mbau reksa ana jiwa ragaku. Aku njaluk katiasane Kembang Wijaya Kusuma. Gusti Ratu sok bali kaya wingi kuwi. Cobi menawi kesipate mbok menawi saged. Terus Kok menawi Bapak Guru, Makaten Kanjeng. Jiran Cobi Bapak. pangapunten. Bilih kula menika tesih ngragokaken dereng percados perkawis Kembang Wijaya Pasumelang kok. Apa bener kowe bener-bener entuk wesik saka ing Jawata diwenehi Kembang Wijaya Kusuma kuwi mau to? Apa Guru? Ya. Wonten pintu menawi niki nggih Kembang Wijaya Kusuma sing wonten papan panggonan Ratu Bidin. Ning nyatane ora bisa mari, ora bisa waras Kanjeng Sinuwun. Iku olehmu sekarone apa olehmu nyolok? Joko Wahono Iki boten lepat Gusti. lah kadangmu si Joko Jembrong ndi? Iki tasih wonten wingking. Ya. Belum. Wahono kalan Joko Jembrong. Dawuh katimbalan Nalika semana sira sekarone ndak utus upadi Kembang Wijaya Kusuma Cangkok Jayamulya iki leres. kanggo nambani larane panjenengan ingsun iki. Nggih. Nek ingsun bisa waras produk ing wingi kowe bakal tak pek mantu, Nger. Inggih. Nyuwun pangapunten kok menawi atur kula mangke lepat. Sejatosipun kula sampun inggih menika manggihaken ananipun Kembang Wijaya Kusuma Cangkok Jayamulya. Dadi kaya mangkono. Inggih. Nanti Kembang Wijaya Kusumane. Kembang Wijaya Kusumane pun ical kantun cangkok iki mawon. Coba cangkoke kaya ngapa? Menika cangkokipun. Kembange ilang. Nggih. Ilang musna apa dicolong dening maling? Menawi kula ingkang matur kados-kados panjenengan boten kinten inggih menika percados. Lah kudu sapa sing Menawi bukti kula boten gadah nanging saksi kula gadah. sapa seksine? Loh, Susilowati, loh, kene. Kene jajar Kanjeng Rama apa? Matur Kang bener ya. Kanggo Joko Wahono kae. Iki sing nyolong. Kakang Patih diajari anake sing bener.
Boten kirang-kirang anggen kula wentah kekali menika. Bapake dadi patih, anake dadi bajingan. Ngapunten ya Gusti. Nyuwun sewu Gusti Pati, kula badhe matur. Boten wonten malih sing ndalangi putra kekali menika inggih kula. Kula nyuwun ngapunten kaliyan panjenengan nggih. Duwe pamrih apa kok anak? Supados putra kula menika dados ratu kaliyan patih kadhaut marang putri panjenengan Dewi Susilowati. Makaten Gusti. Bakar nglangserake panjenengan ingsun. Joko Wahono, Jauh miturut anakku Susilowati minangka seksi sing sik urip. inggih Kembang Wijaya Kusuma kudu manjing ana ing cangkok Jayamulya. mbok menawi cecek kula badhe inggih menika manjingaken ananipun Sekar Wijaya Kusuma. Iya, tindakno. Kaya manjinge culih gono sakjroning waraka. Nuwun inggih. Kembang Wijaya Kusuma manjing sakjroning cangkok Jayamulya. Inggih. Nek ngono Jaka Wahono, wis Inggih. dadi patembayane ingsun. Mbok menawa kembang Wijaya Kusuma cangkok Jayamulya bisa ngusadani loroning ingsun. Mugi Gusti tansah ngijabahi menapa ingkang dados pikajengan panjenengan Gusti. Tambahana aku, Nger. Enteng. Nggih nyuwun sewu kepareng matur. Piye? Menapa setrukipun pun enteng. Lah, mbok tambani kembang Wijaya Kusuma cangkok Jayama. Enteng wis ora lumpuh. aku. Dengan saras kok metete to Gusti. Lah wis paras saking bungahku. Niki badhe laten badhe pencak. Ngadepno jajar karo anakku, bakal dadi mantuku. Kene. Lho, dalem. Lah kula mboten ngadeko. mboten ngriki mawon. Penak enten ngriki pandangane. Lah nyapa? Pandangane Ampun mekaten wahono. Mas, nak mas. Kowe iki kok celelehan nyapa? Niki wau esuk-esuk. Raden, Kanjeng Sinuwun, menika wiwit enggal menika kula lak sampun matur. Saged sarase panjenengan menawi manjinge kembang Wijaya Kusuma cangkok Jaya.